pun rame. Ini daru balane. Padahal ini tahun kula lan panjenengan sedaya. Tahun baru Hijriah ini tahun baru Islam. Dados kula lan panjenengan sedaya dalu menika peringatan tahun baru Islam 1 Muharram 1447 Hijriah. Dados kula lan panjenengan sedaya niki tiap bulan bulan dipun emutaken dengan peristiwa-peristiwa besar. Dan bulan Rabiul Awal kula lan panjenengan sedaya diemutaken kalian Allah dengan peristiwa Maulid Nabi, peristiwa lahiripun seorang pemimpin besar, seorang pemimpin yang mulia, seorang agung dimiliki Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng teng bulan Rajab dipun imutaken kalian Allah dengan peristiwa besar. Dimiliki peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dimiliki peristiwa Rasulullah ngelami perintah sahabat. Dipun Isra Mi'rajaken kalian Allah langsung dipun panggil kalian Allah sampai ke Sidratul Muntaha. Intine napa? Ngelami perintah sahabat. Dados kula lan panjenengan sedaya dalu menika diimutaken kalian Allah kalian Muharram peristiwa hijrahipun Rasulullah kalian para sahabat. Dados hijrah Rasulullah kalian para sahabat iki teng bulan Muharram. Nek kula lan panjenengan sedaya dalu menika utawa saat menika nek dipuji kalian Allah macam-macam nggih. Dipuji kadhe duwe, dipuji keluargae nakal, anake budok, bojone budok. Sing kanjeng Nabi siji pujian cilik tapi wanggo dhewe. Nggih. Kadhe duwe menawa duwe nggih. Tapi teng zaman Rasulullah sahabat Rasulullah ini diuji hijrah. Hijrah saking Mekah ke Madinah. Niki sangat berat, Pak. Umat ing kula lan panjenengan sedaya wonten mungkin gak kuat. Hijrah sakniki lho, kula lan panjenengan sedaya ten telapak nggih. Dikon ngalih mriko kon abot nggih. Wis kadung enak ngene nggih. Terus kadung mayati, kadung usahae maju, kadung bekile wis netep kuwi. Dikon pindah maju. Nang Solo buku iki lho. Ra waduh nggih. Niki dialami Rasulullah kaliyan sahabat. Dados teng Mekah wis enak-enak usaha sembarang pun uripe mulya kita berpindah teng Madinah. Jadi ini sangat berat. Loh, ini boten sekedar hijrah. Ate dicegat ambek wong kafir berdalan. Iki enten sing hijrah niku bengi. Modele ngono-ngono. Boleh sepine wong kafir sing menghadap wong kafir iki. Dados enten sing dalu, enten sing para esuk, enten sing awan-awan pas panas niku. Golek selingkire wong kafir. Karena sing hijrah iki nggih cegat. Dados Abdurrahman bin Auf niku hijrah dicegat karo kafir. Hai Abdurrahman bin Auf enake awakmu Mekah wis maju saiki nang Madinah. Napa jawabane Abdurrahman bin Auf? Awakmu ora
omahku, usahaku, galak, perancanganku, betul cuma perancangan katanya Abdurrahman bin Auf. Nomor distributor, saking gede-gede, KBPN, cuma tenang. Omah kacanganku, distributor, kabeh, omah kabeh. Sing penting aku muncul nomel Kanjeng Nabi, cuma tenang. Berarti meninggalkan pengotor. Boten enteng iki. Ninggalno keluarga sing beda akidah, ninggalno anak bojo sing beda akidah. Niki boten enteng. Tapi sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu niku hijrah niki boten sembunyi-sembunyi, Pak. Dados Umar bin Khattab benjing jani hijrah niku malah diumumno. Tentiang Quraisy, orang-orang kafir Quraisy, benjing niku lho, sing jenenge Umar bin Khattab jani hijrah. Sapa sing kepengin bojone rondo, sapa sing kepengin dasih pisah awake, silakan menesuk cedhak teng omah. Wonten kendele sahabat Umar bin Khattab. Bijine sahabat Umar niki hijrah aman, boten ada sing dekat. Rono tegase sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Dados kula lan panjenengan sedaya niki dalu niki boten dikon hijrah fisik kados Rasulullah lan para sahabat. Hijrah kula lan panjenengan sedaya dalu menika hijrah mental. Hijrah sing biasae alasan tangi dalu. Saiki mari peringatan Muharram semangat tangi dalu. Ibu-ibu sering ya Bu tangi dalu. Nggih. Lan napa? Kare Anwar Said bebas jujur. Nggih, telana. Wedok the best of jazz. Rahasia bahasa ini. Tapi hijrah sing kula panjenengan sedaya kita perlu akan dene hijrah. Biasae kok salat sing boro-boro hijrah. Salat jam biasa dari jamaah saat ini hijrah salat rajin jamaah atau sekarang mancing pun rugi. Ini hijrah melalui panjenengan sedaya sing kita berdoa lajeng manfaati kuwata amalan-amalan ingkang perlu diamalaken ing malam Muharram niki. Kalau niki sampun dipun disampaikan kalian Latif di menika teng mriki pertama ngakeh-ngakeh sedekah. Lajeng zikir, terus sholawat kata. Terus teng bulan Muharram niki kula lan panjenengan dikengken ngata-ngataken sedekah. Terutama kan anak yatim. Terus carane niku nek bulan Muharram niki ngelus kalau niki disampaikan ngelus rambuté anak yatim. Terus hitungane niku ten rambut iki manfaat iki. Kalau niki sampun dipun sampaikan kalian apa nggih. Terus mumpung kula lan panjenengan sedaya nek dipun paringi rezeki dipun ngata-ngataken sedekah. Mumpung sing enten sing terapi. Dados tiyang kubur biji teng alam kubur niku. Sing disesali niku napa? Kepengin balik niku wong alam kubur niku. Kepengin sedekah. Dados mboten kepengin litu-litu. Sing dikepengin kalian tiyang kubur niku teng surat Munafiqun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib
Fasaddaqa wa aku minas sholihin. Getune wong alam kubur niku Pak Bu. Wingi niku nggih. Jaluk balik nang alam donya siji tok. Jaluk sedekah, kepengin sedekah. Dadi mumpung kula lan panjenengan sedaya niki derek teng mriku nggih. Terus nek ada rezeki monggo ngata-ngataken sedekah terutama wonten ing bulan Muharram. Lajeng ngata-ngataken mau sholawat, zikir, makin dipun ajak kalian Ustaz Rahmat zikir napa sholawat ping 313 sholawat Jibril. Because sallallahu alaihi Muhammad sallallahu Muhammad itu ping 313. Lajeng mangke ditambahi ping 7 ayat kursi. Terus sapa sing maca sholawat Jibril ping 313 malam Muharram niki ditambahi 7 ayat kursi, insyaallah setahun kula lan panjenengan sedaya rezeki tak bakal kurang. Atas rezeki kula lan panjenengan sedaya dipun paringi lancar. Niki rezeki macam-macam. Rezeki duwe, rezeki anak, rezeki napa mawon. Menyangkut napa rezeki. Bapak Ibu hadirin ingkang kula hormati. Ngingingi sedekah niki